sesaning Bathara. Ngungon rasaning penggal ingsun. Sayektine ingsun iki ngaca pengilon apa piye? Ing satengah dalan ketemu manungsa ingkang jeblesan siwah. Sarambut pinarasa sastra kelane ingsun. Sapa kowe? Nata Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Banjur sira sapa? Sumurupa kesana. Sajagat tan genep papat, sandonya tan genep limo. Nalendra Ndwarawati Sri Bathara Kresna kuwi ya mung ingsun pribadi. Kowe Kresna gadungan, kowe Kresna ingkang palsu ora? Aja ngawu gawar. Apa tandha yektine yen jeneng sira Kresna kang sejati? Wis cetha welo-welo. Sing jenenge Kresna sejati kuwi bagus. Cakra. Apa kuwi? Ora kilapan babagan kuwi. Lho. Sing kok tuduhake kuwi ora ya padha kelawan aku. Padha kepiye? Kene ya bagus. Cakra. Oh iya, Ding. Aku mau kandha yen to jebles tan siwasa rambut pinarasa tegese kembar jebles. Nanging kowe kudu nyuwupi. Kalawan Sri Bathara Kresna kuwi kagungan pusaka ndelandeling bawana ingkang winastan Cakra Baskara lan Kembang Wijaya Kusuma. Kowe apa ya duwe? Hei, Kresna Kang Tiron, sumurupa mujudake Kembang Wijaya Mulya lan Cakra Baskara iku sarana gampang. Kanthi sarana muja, kuwi wis bisa mujudake. Ananging Kresna Kang Tiron bisa katitik saka biasing paningal, kocak ing netra lan kumrang saking tindak. Iku mretelake yen to jeneng sira iku dudu Kresna kang sejati. Nyata kowe wasis micara kowe. Samengko aduk kasekten, kowe wani apa ora? Aja sira watonmu ucap tansah hangin kipi pakar tining durak moko hamba bidung karya sisip sun iki sang nara yana jagoning titah sabumi ucap mulir janma kumprong kabegan melek saya yang bos bisa ngikal jagat prandene sreka pati lamun tan
Adu pengabaran Kresna kembar. Dingolena adar jatining wujud. Dalah jaga Dewa Betara. Nyata panjalmaning Duratmaka sapa kowe? Mangerti ya. Senadyan to aku wujudan kaya mengkene aku isih iso kandha kaya Prabu Kresna. Kresna. Apa? Yen kowe bakal milik Jamus Kalimasada. Ayo, moro gage. Aku welah dalah ulung nang Bali Jamus Kalimasada Duratmaka. Duratmaka. Prabu ketiwasan menika. Ketiwasan iki. Lho, wis mlayu to ya iki piye jancane ku. Paduka menika langgeh mirsani saking katebian to anggen kula andon yuda kalian Duratmaka ingkang memba warna Prabu Kresna kala wau. Lah kowe iso ngenaki Duratmaka, aku sing nyawangi bingung. Lah wongku iki padha dibles kok. Kala wau badar. Lajeng kawujudanipun kados pandhita, mbok menawi paduka pirsa. Kayu. Inge. Wah, yang bolo diolek kau nyawang kayu, mesti wae aku lah ngerti. Koko Prabu. Ngaturi uningo, menawi to saking pamanggih kulo meniko sanes tanding kulo, sanes tandingipun Nyai Werkudara, sanes tandingipun Nyai Arjuna. Menopo malih paduka. Kalah yo. Lha Kresna kemawon kendang. Lha terus kepiye iki? Banjur Jamus Kalimasada piye? Jamus Kalimasada digawa karo Duratmaka sumpah Werkudara. Ayo iso nandingi kabeh ra entuk nandingi sing ngelambungi pakaryan iki sapa? Ya wis ngene, Yai. Nggih. Gandeng iki sing elek jenenge ya kadangku. Sing kena dakwa ya kadangku Kresna. Mula rampung ora rampung tak pasrahke kowe. Mesti Kresna bagian bongkokan iki. Lho, kepiye to Yai? Wong sing kena olok iku kowe kok kepiye to? Ya, nggih. Koko Prabu. Nggih. Lan jeneng sira Werkudara lan Arjuna. Jlejeng iki. Kados pundi Koko Prabu? Prayoginipun pados jago kemawon Koko Prabu. Kelek jago. Nggih. Dilelak lakune. Ayo jelambro kemonggo kakang. Palugon lek kuning lekas Lukita linuding kitung.
putraning Sungger Kaki Prabu Dewaningrat. Ora tak timbali. Lah kok ngadep ana ngarsaning pun Rama ana parigawe apa nggih? Dewaningrat. Mangerti yo. Aku ki anggere duwe gegayuhan ketemu wong ireng cemani mesti gagar wigar tanpa karya. Mula kang saka kuwi aku santuk gawe. Paduka sampun nantuk damel. Nggih. Lajeng kersa paduka kados pundi? Mengko bakal tak jarwani, Nger. Monggo, monggo. Thank you.
Thank you.